Wi pulang rumah. Sinuwun Prabu Puntadewa anake sarasean babar jamus Kalimasa dhahar awake dhewe kapatah ngrumpaka lumantar pagelaran ya sak bisa pisane. Ki mau ana Mas Ismet saka Jakarta rawuh. Karo Mas Heng-Heng ini di soal Pak Mas Soro rebutan ini ya celiman sak wujud-wujude di konsep jadi wacan celiman ini lho ditoto yo kira-kira api api supaya lakon kuwi najan to sithik rada anyar mergo wayang purwa ana adegan temah kita ya tak kira iso-iso wae waton isih ana nggone tur padha penake ngono wayang purwa kok kauripan jembolo ndowo ngojo pahit nah ya wayang gedhok iki monggo to nduk wayang klitik wayang tengul ono wayang jadat wayang pokoke wayang tauhid barang tadi yo laku padha kepenak wae urip jenenge ono kena ngomong sing bener iki to kabeh bener ning sing paling bener iki yo mung Gusti Allah to ora mung crita yo mang wis diuleng ojo ngelangel kapan kuwi diangkat. Pokoknya gede gula paling gede, namun niku sakit gula. Posong ilmu, mupakatelan panemu, pasahelan tombo, yen satrio tanah Jawi. Kuno-kuno kang kang wirangi syukuran tuwang tompo
kang us mukur marang pawere liyan iku pantes ngono kaki sartane kawruhana kanthi sijine nunjung monggo Bu Simon sing cepet bali joto mawon.